guys, dukun pijet lanang lagi Pak, tetap bersama Pak Sugeng. Enak sih, ngono ki dukune ra ngaceng yumbo. Enggak. Mosok nambah ngaceng bareng. Bang bayi. Di warung Mbak Ayune. Iki umure iki aduh. Ya ora sih. Ya lah itu enggak nih. Waru 5, waru 3. 4. 5 kan baramu. Oh, baraanku. Kajak setahun. Ya, padha Mbak Ayu. Oh, kan kancane bujek kok. Sekolah. Di kelas 1 kelas 0 pindah nang Dairo. Yo, boyo pengen. Dia wis rene Mbak Anu. Sare bulut. Enggak. Iki dukun pijete terkenal di daerah Nglegok kulon dhewe. Awakmu kaya nganu lonte no ya panggilan renor ini. Lonte dua. Lonte tiga. Lonte sini enggak. Tapi tangannya juga nganter kok. Yang di mana nomane namanya? Gua mau ngaku iki wonge. Wis, pantet. Aku wonge lek dukune ra ngono lah. Gak tresu lek wong wedokno sing cocok gadruk. Tapi Loso ya, aduh ya. loso. Iki apa ngaji? Cek wonge kering. Ora tau kentung malah buyoke ngono. Kayak omong kota guys. Jenggot mana tidak? Jenggotmu. Berada kalau Bicara pas ngompol keselimut bau. Kena ilure bau brodol. Mana ngejek cerotan Iku iki lho pesan nguri. Aduh. Kena opo pula nang ngono iki. Pijet neng ku setahun. Iki pijetnya didobel. Pirang dina ya pijetnya? Pirang dina? Seminggu? Mingguan. Sopo? Hah? Hah? Hoi. Bro, Ngan Sing. karo ngano ke karo syutingan apa-apa. Nyapa to video iki? Enek dukun nganu lho. Omahku sik beku wong kok. sami-sami. Kono dayane nang mlebu. Loh, Mas Gong, nggih. Iya, barang kula nggih. Nyawa. Kuwi son-sonan. Tuku apa? Son-sonan. Son-sonan piye ta? Kuwi. Son kuwi. Oh alah, nggih ngutang nang BCA. Ora utang-utang apa?
Walah. Jemput jam piro? Jam 1 wae. Jam 1. Loro le. Sing kok packing. Wes. Apa mek jajan gedang kok dilebokne rada engko kok. Lha, sing ngene sama memangnya. Travel. Travelan iki. Heeh. Enggak kegandangan ya, terus nono. Kok kasur iki dibuthoki. Ah, ya ampun. Wah, iki. Apa iki? Wis sampe wis tak tata barang. Wes, loro penake. Mulai kapan? Cek ini ya. Kayak Di ini. Ini Langsung balik. aku kira Tau lek kepet nginep. Enggak, tapi lah ini kan terus ngenteni awak gang. Wes. Ya ora kono dhewe kan ya arep lebaran. Loro penak. nyanyi kena lagi. Kena. Tapi tetap gadong-gadong. Anu apa nak ngotor mobil? Karo gapur. Aku tak ngerti ya. Aduh. Arepnya di Pak Sen. Boleh. Nyapa? Cek pokoknya sih ngomongku berkuang. Emang aku berbuang loh. Lah nyapa mbak tinggal Aku tak mau temen. blokane sapa sing cangkrukan. Pai. Terus Adi. Demawek. Mobilnya soalnya tak anu Pak Imam wonge tanggung jawab wong enggak iya. Mobilnya orang untuk digodhigi. Didokne makulon sing nek Pak Im didokne ta. Tau wonge pas balik kok tolong aku kan disyukuri Pak Im to. Omongi engko lek kene audio ini kok tinggi ya. Engko mang tutur ya. Gue kabur apa? Tak mau Mas jam 12 seperempat to. Kurang lebih berarti di mana aja. Di mana ada takin? Utu kanca keluargane tunggali bapake lho. Oh, enak. Jangan rono lho. Loro-loro penak. Masuk dari mobil. Iya. ayo Mas Hasan ya. Paling kerasan gitu. Aku penak lek. Obae tak kulit apa wujud. Bu ya, Bu. Besar juga. Lah, ngerti Mas Hasan? Nang omahe nek saya Oh.
Bisa nyanyi orang nggak cukup. Emang itu nggak bobot. Tereng mah. Emang kabar-kabar. Helen apa yang dipaksa? Ya wis gede dari. Dia gede apa ya? Iki orang pulang ya kan, Mbak? Rambut. Apa? Umure. Pintene? Helen Jalan kerja punan. Nek orang kali dosa penen tenan. Perwaten 23 umur. Oh, wis 23. Beliau